Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satria-satria jare mau sore Kakang Semar tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa weh? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndoro karo kaca? Iya. Wah, sing metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Iya. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki. Klerune njupuk e. Ati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut amreganggeng aita denceng dencengan kaget kula Den. Para kawula sami alok menawi wonten Alendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Ndarawati. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar. Ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Iya Kakang Semar. Ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Yo. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawuhan para her-her, para priagung-priagung. Waduh. Sinuwun Ndara Kresna bekti kula kunjuk. Nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nala garing. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Iya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Janaka bekti kula. Iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana tiba sepadha-padha. Ora basa iki to. Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka ki loro, iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Nek Ndara Setyaki ki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka ndungkap angka 2. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen dina samangka Kakang Semar bakal ngayati jejiban, ya kuwi bakal mbangun kayangan.
Nalika semana ndak anggap yen to apa yang dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar ndak gulung dadi tipriksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangke riyen. Kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Yen nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti yen Kakang Semar kuwi titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake bangun kayangan ing ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakul bangun kayangan ana ing Karakadempel. Mula ora jenemukal yen to dadi runtiking penggaring Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negara Ndarawati dawuh kawan nate ing Ndarawati supaya ngelekake sarta ngemutake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal bangun kayangan. Merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki. Muridé rung teka. Kowe meneng tak tutuk gundulmu modar. Guru ki maksude Bathara Guru. Wah, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Ndarawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kuntul-kuntul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar, niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan mriki. Kula kandhanane, kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar, ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar, merga kula sing duwe penjangka bangun kayangan. Ngoten. Terus tutusan kali Sinuwun Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulun Bathara Guru? Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone bangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke bangun kayangan. Merga guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula bangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrud Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan menika mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, macinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru, dumeh Bathara Guru niku sesembaning para titah sampeyan kon ngalor kon ngidul dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor, dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan miterang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene merga Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Ndelenge Sor Prabawa, Sor Kretek.
Bagong kuwi nek nyaut kok mesti elek to. Merga wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan iku bendara kula, sampeyan iku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten no. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembaning para titah tekan mriki menging karepe Semar. Monggo gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek di gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaring titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Pasane Bathara wayah lur jagat. Dadi ngono to karepan inggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Natandrawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabekti ning Semar Badranaya kapan nata ing Ndrawati. Aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalan pepundenmu. Lumrahe kowe mbangun miturut kalan nata ing Ndrawati. Nanging sengguh temen ucapmu kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakahi jagat. Yen ngono tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndrawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Nadyan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas mana-mana bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Ngopo iki, Gong? Arep jengklet kesangkut. Kok ndadak kesangkut. Kurang trampil aprei 5 dina. Ayo. Keprigel aku sudah iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndrawati. Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ta Pak? Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan budi lo Semar? Ha ta Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalang wae. Rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe, ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinu. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok dibebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten apa ya? Ora kaya omong ora jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampeyan. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mar ya. Tenang Mar, tak bantu Mar. Wong aku karo bapak sayang, bapak aku tresno karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh aku nek ngetokke banci jenenge Sukini ya terus ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Ndrawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho. Kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku ngenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku momong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune Natandrawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak dienggo kabecikane negara Ngamarta. Ora dienggo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak, ning bapak goleke anu dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata ya ora apal. Kabagyaning wong iki kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat Karang Kadempel lan negara Ngamarta.
Lah kok sampean sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sanghyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Ning aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, ngono. Ora kok ming sendika, Pak. Anak mbangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku wis salah. Kok ngono kok Semar bangun kayangan kok dumet dikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan ki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan ki apa? Ya meng manungsa ketemu peri. Tahu iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ono nang atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarus iku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ora masalah. Ratu Ndarawati, ora masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Aja kok sampeyan. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kok nek ana diwa medhun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Kowe wani tenan ora? Ora. Aku dadak nyebut ora. Ya wis dudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke masa memarang karo aku, tetep aku ora trima. Tanrimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak, kena waton iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Rasanake ora. Aku arep mati Truk. Ora wong Bagong iki ngapus-pusi kok ora. Lah enggak ngono. Kuandane Bagong legane atiku. Arepe dhewe panungsmaning jajalan kowe wani gendak sikara kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sapa sing wani karo Prabu Ndarawati tandinge Setyaki? Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nuwun sewu nggih, Mas. Ratu Gustimu kowe tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Jelas wedi aku. Lho iki jelas wani aku ora ana wedine Bagong ora ati karo sapa. Yen ngono wani karo Setyaki sing tak wedeni apamu? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Ayo. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora clemongan cangkeme. Aku kan metu njaba. Gelem ora gelem ya. Sasake apa kok. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba metu apa? Ayo legandang dene metu njaba tutuk siraden lagi. Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara.
Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah kong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh kowe. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk guna mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun. Lamangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututono Sencaki. Sik. Lho. Kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone iki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki mbakoku. Malah go uduk-udukan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Ah, ora iso. Aku nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mana mriko tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satria jare mau sore Gagang Semar tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku membantu kekuatan. Ngomong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndelok karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kong iki bentuke iki. Klerune jupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau Sinuwun Ndarawati rawuh. Heeh. Terus Sinuwun Ndarawati jebulna didombani karo pukulan Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kon nanjing kali Bapak Semar merga pukulan Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguasane ngiwang pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa Kakang Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun Kahyangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Ndarawati ajre kalih Sin Bathara Guru dawuh karo Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, iya. Oke kalau bangun Kahyangan sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Samatra Sinuwun Ndarawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun Kahyangan aku sing bakal murungake. Tratap. Sing mak tratap kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Ndarawati tantang. Lho kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Ndarawati nanti metu jaba. Sinuwun Ndarawati metu ning jaba. Karo sapa kandhane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kerik brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ora dibringos kok. Lah tutuk diase bae. Obah no ndundut ngono. Brengos kok ndundut. Ha, brengose ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu japa. Oke, tak
Apa tak turuti karepmu? Blajat metu njaba kabeh. Dados kowe nyeluk aku. Sampeyan mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Nah iki pacobane Sinuwun Ndarawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Gargaja, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong Mir. Setan tenan kok. Pancen setan tenan Lho kowe kuwi kok ya. Aku to Dudu kae rawane ngono iki. tak kira nek lho mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng kok. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paling pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun wayangan disingkirke. Ngono gawe wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu jaba. Kowe jago ngawur ben. Aku metu jaba kaya metu jaba ben. Ki aku kudu adil apa kae. Masa aku metu jaba aku metu jeragal. Ndara Antasena. Terus yo. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati mangundurke. Pun omong sing ngomong cangkemmu. Oh cangkemmu boleh ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo men. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka, sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Ndarawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan. Bocah siji mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngeganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen Sinuwun Ndarawati karepe ala karo aku, mongko aku ora mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakal becik. Sapa sing tandurane ala, mesti bakal keweleh. Tenan, Pak. Ning aku njaluk karo kowe. Aku lan duwe, Pak. Kowe sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Iki grisene. Ming ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya.
Siapa? Sendika ngestaken dawuh. Aja meneng bae. Nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maksud lu karepku perang ning aja nglarani, nek iso nganggo budidaya igo pertikel piye carane mungsuhe kalah, ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara. Oke mengko gawene Pak. Iya ngaten sampun cekap kula matur sampun Bapak Semar menawi lepat Diagung Panaksami keparang medal dawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gantung sibuk. Nah kowe iki nek gelem basa apik ya apik, ning nek wis omonganmu sakarepmu dhewe kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu Pak, tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wis Bagong Angri kaya ngono wis ora iso dilekke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem Pak, Petro. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasempyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karang Kadempel. Dikon ngonek-nekke gending nggo ngiringi Bapak mlebu ana ing dalem. Kasemarang. Dalem Kasemaran iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gending kesenengane Bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan, Pak. Iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku, Pak. Dek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon mlimbuk cangik. Melipur sanggane para lenggah. Ngestakaken dawuh Bapak, ngestakaken dawuh. Nyun pamit Pak, sing ati-ati. Mulya Santi Mulya Tuhan mulyane negara Indonesia pasti jaya.
Kacarian putra lamun kawekasan nyeka wisang geni moyo wisang geni moyo Wisnu Pratindo Gomnon sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni kula sing nantang Ndara Setyaki kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira Antasena karo kakangku Garukaca Kingko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi iki wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengke ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungutku iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Iya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Iya. Nang nganti aku mati tenan, sing ngopeni anak-anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik. Engko nek kowe kalah melayu ning anakku, aku tak sik rembugan karo Mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Yo, Ndara Garukaca nggih. Yo, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kendelane Bagong. Yo sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Rananggana magawe gelarira wang-wang Bagong non malah ucul kelambi nyandang nganggo kathok abang iki sandangane wong gelut lho sandangane wong gelut piye kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki sing tak wedeni apamu Mas wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah maju ya klebus mundur ya klebus luwih becik ndodok ndodok piye wis pokoke sisan klebus yen ngono kuwi wis ora iman karo nyawamu. Tak iman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Ndarawati, aku mbantu karo bapak. Semono kok sampean senopati ning Ndarawati. Nek ratu Gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar ki wong tuaku. Mengarep bangun kayangane kok Ratu Ndarawati kok melu-melu mung mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuyen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa sameden-medeni. Aku iki ngarat krupuk 8 ambyar kabeh. Kok seming sira kok mung dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Nggih, margane patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki.
kowe kaget. Hah? Anggir Antasena. Oh, Mak Cilik. Anggir karo kaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki. Lho, rombong aku kowe. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi ya balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Arep-arepane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Kiten ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa-apa, Lek? Kula gak wonten mriku. Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakekne Semar nek bantu karo kakekne Semar lahir batin. Monggo kakekne Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Probaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakekne Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku. Ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge Raja Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis saguh karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwane ning satriya. Nek nglencaki apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Udar. Kene yo pucet. Kowe minggat sik, ora usah kan cerewet. Kowe arep ngece, ora usah ngece aja lunga. Nggih teng mriki mawon ning aja omong. Lho, menungso ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja samapta. Tur meneh aku tak nyuwun pirsa karo Mak Cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pengendikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakekne Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha-padha bentak sirah, ora padha kejegat. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang karya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakekne Semar supaya uripe kawula sak negara Ngamarta iki padha macinamatan daya dinayan ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok parem jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal bantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek peksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu ngrandu Gumbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Kula nyuwun pangapunten pareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbilani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono,
kula malah manap menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndrawati menika namung manut dhateng perintahipun Hyang Pilun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggira Antasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane mak cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane mbasmu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira. Giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan aku matur Ndara Antasena dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena sampean jotosan karo Ndara Antasena sapa sing kapitunan? Ya Bagong nggih manesone iki ora kesok aneh-aneh ya ora piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung aku manunggal karo kakekne Semar iki mau ngene peraturane peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena Ndara Gatotkaca ya maringi aku. Lho. Menehi apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa iya? Aja sero-sero. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Yo tak bayar kenseng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong boleh bergabung. Balik iki. Apa tau? Balik iki. Ora tau balik iki aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik iki. Alah, mau golek rezeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk jaedan. Kene bali. Meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isin-isine ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methuke Sinuwun Ndarawati to, Bi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula sing ngunak-unake Sinuwun Ndarawati penderane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong Nun, Koko Prabu aku sing methuke. Koko ora binadu arep karo aku, ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecate dadi senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh, nyuda jatahku. Anggota anyar ngudul jatah Cilaga iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet ngomong diwangi penting kok tak pethuke kok ora Ndrawati. Nek yo melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo. Inggih. Lah kok dadi kowe malah ning mburine Bagong iki kowe mau tak dawuhi supaya nyekel Bagong, lah kok malah kowe ning mburine Bagong.
Nyuwun pamunten boten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kalian Bagong. Si Adi kalah karo Bagong. Kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatira. Edan tenan. Yama dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulino. Lha niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho, apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa Setyaki bakal klirwa karo kewajiban minangka Senopati Ndarawati? Sekawit kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kalian Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Ponokawan Bagong. Setyaki, wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisruh gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak dawuh. Setyaki. Kowe iki piye? Aku ki ratu Gustimu kok tak junjung sampeyan dhewe. Gondul. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jaga Dewa Bathara Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu Mandura Prabu Baladewa Dawa Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Nggih, wis tak dawuh. Kowe lha edan tenan iki. Iki lakon apa lha kaya ngene iki? Mundur boten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur boten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah karepe. Oh ya jaga Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Jadi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Lah wis cilaka. Wo, lah edan tenan. Truk. Kowe iki ngapae? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wo, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae. Kae lho ketemu karo wong. Tumpak Pijawa nggawa stop mam. Itu Umar Bakri, wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo. Gelo, mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga ngono kok. Wah, iki mesti setan gondol mayit barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo ndara-ndara terus. Ya. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya prawira tiktaya ora ngono magawe gelari rawang wah sowe
Pakuron Harawaku Senopati Ndorowati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi Dandang Mangure. Ya setran nggondo mayit. Aku tumenggung Panigas Jonggo, dasar para nyata. Ya Enti Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Iso jugarake Kakang Semar ngene bangun kayangan waton iso nyempal bau ki wonten ing Setyaki. Piye? Nyempal bau wonten ing Setyaki. Wani harau sing tawedene apa ora minggas marang tebak dadamune marganing patimu Singolina prapting alis Panigas Jonggo. Wis apa? Tumenggung Prawara Kendra. Abdining Betari Durga. Ayo. Bumi angus karang kadempel. Tugelen-gelune Gathotkaca klakon mati dening kowe. Wah. Ah. Iya. Ah. Baik. Ah. Baik. Ah.
Antarja sapa? Adining Bathari Durga. Kolonjaya yo bali ora sawadya barang. Ora banyak babati gaman wah mati. Komeng gelis Kang. Tak candak tak bleseki ning lemah mudar. Tak pendem sisan. Ape. Tegese sampeyan kuwi kerang ora nggo okol ning nganggo akal. Saya mubal wadyabala dandang mangure. Sing praena ngati-ati lho Kang Hayu Dimas. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewe kamanira kang kumitir kang mitiran ing asta Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndrawati ing atase aku wis ago ngendikani dawuh perintah iki Wang Pikulun Manikmaya para wadyabala dandang manguris padha gawe kisruh kanan Karang Kadempel mekaten kok ora Bu apa ora prayoga lamun pun Kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning Karang Kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Prabu tumuli nimbrung wonten telenging Karang Kadempel monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kaliyan paduka Kanjeng Prabu miwah sampun apal kaliyan ingkang rayipun Janaka sesanane aja wujud nata Ndrawati kepareng paduka ayo derek napa Kakang salin wujud aja wujud nata Ndrawati sewawi kok Prabu kula derekaken wujud kaya ngene yen to awake dhewe nimbrung ana ing Karang Kadempel ing mosak masih merga kawulane wis digawe minger kiblate karo Iwang Pikulun Pandya Bathari Durga ora bakal kaderangan Yai kok ora Bu ingkang rayi namung nderek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo dipudhalake nimbrung gawe geger Karang Kadempel aja nganti monggo yen to kapirsanan dening Iwang Pikulun jagat Girinata kowe kalapun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu
kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahe ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo Kamukten. Aku ora sulap karo Gebyaring Bondo Donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing ditucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan. Ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggreneng perkara tok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru Binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Bathari Durga jak bali. Inggih, ngestaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sermu piye? Hah? Aku isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih piye kaya ora kena. Sapenake dhewe. Kurang ajar kowe ya. Lah wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun maaf. Ayo bali. Bali inggih ngestaken dawuh. Ora bali titanono Bathari Durga jam mulih ngestaken dawuh Kakang. Durga, kula maring dawuh. Iya dina tak goleke pangan baju barat. Nanging sagedakan iki para baju barat kantinan bali marang Dandang Mangure. Ngestaken dawuh wangsul kula. Oh. Wah, Satria gagah. Ora tepung karo kowe. Urung tepung karo kowe. Cetha lemu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye, Satria kondang. Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungso padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lemu dadi buta mung lamisan. Durung suwe, buta durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, gaglak limpamundi Semar no tampanono. Waduh. Lho. Diantem nggon pupu tak tendang sambatmu ngaruwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe sawijining ratu ingkang wicaksana. Ora nggunakake peperangan, ketok banget nggonmu ora iso perang.
ganjing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing nata Ndarawati ya dasar kepara nyata ora usah dadak kowe mimba kelawan panjenengan ingsun ayo kowe ngaku sapa wani padha rupa karo Ratu Ndarawati cetha kowe ingkang padha rupa kelawan nata ing Ndarawati yen kowe ora trima kowe arep apa ora mbok balik ke pustaka Jamus Lima Sada apa kelakon ana Ratu Ndarawati tugel janggane ning kene lho nek pancen kowe arep nyoba karo aku mara gage ungana dadamu mati dening aku parat kowe ora wani perang rasa sok perang kene le ndelok nganti mripate kaya arep metu kepengin weruh Kresna kakangku temandang karya bareng tantang-tantangan mati dening aku kok lunga Werkudara iya kendhita yot mimang kadang dewa pun kakang ora bakal menang terus piye sirmu aku manut golek jago nyang endi melu aku nek ndi melu yo saking Gudha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri ana pendhita muda mapan ning tengahing alas iki sapa peparape sapa Panembahan yen panjenengan dangu kelawan aku pendhita kleyang kabur kanginen mendung kebaraten ing endi tibaning kono papan dunungku pandhita tanpa dadah tanpa pernah nglakoni tapa ngramit tulung marang sak pepadaning urip aranku Brahmana Dewa Kartika Dewa Kartika iya sampeyan sapa Sinuwun Ndarawati ya aku manyen nata ing Ndarawati Prabu Kresna wigatine merpeki kelawan aku Dewa Kartika ana timbalan bingung rasaku mergo aku nalika semana didhawuhi supaya goleki pustaka Jamus Lima Sada ingkang digawa dening ratu ingkang padha rupa kelawan panjenengan ingsun nanging kabeh adik-adikku ora monggo mulya Werkudara Janaka mundur. Tumuli aku kepengin golek jago sapa ingkang bisa nulungi kelawan aku apa ingkang disuwun bakal ndak sembadani. Sinuwun. Aku bakal tulung kelawan sampeyan. Nanging sawise aku bisa mitulung kelawan Sinuwun Prabu Ndarawati ora usah dadak maringi apa-apa. Mergo aku nglakoni tapa ngrami tetulung marang sakepadaning urip. Paring teken wong kalunyon, paring sandang wong kawudan, paring buga wong kaluwen. Paring payung wong kudanan yen manyen kaya mau pasang yogya katuju ing ngene ora usah dadak ngerunden wektu para gage mangkat to ratu ing padha karo aku sirnakno minggir patenane ratu sing padha karo wis meh rampung pakaryane ha iya ning aku isih durung rampung. Lho, durung rampung perkarane? Apa kowe ora krungu ndikane Semar? Aku ora entuk ning Karang Kadempel ora bareng karo adhiku Ragil sing tak tundung minggat. Wah, Kresna kakangku. Tinimbangane dedawa wektu saiki andung gawe. Andung gawe piye? Kowe ngrampung ana pewujudan sing padha karo kowe sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Terus aku tak golek Istiwa. Wis to, kowe rasane ndi-ndi?
Ora ndi-ndi piye? Manuta karo pun Kakang. Aku ora entuk ning Karang Kadempel. Entuk. Ora bareng karo Sedewa. Mengko bareng wis to. Wah, aja guyon. Aku kuwi ngrasake sarta mikir tenan kahanan iki. Werkudara, manut karo pun Kakang ora? Percaya karo aku apa ora? Percaya. Yen percaya ngestokno dawuh Nata Ndarawati. Yo. Pendhita muda sapa? Begawan Dewa Kartika. Pendhita kliyang kabur kanginan. Lah kok padha tenan karo Ratu Ndarawati? Yen ngono kowe ngidra pustaka Jamus Klima Sada kagunganing para Pandhawa. Pancen tak dodo. Ora mbok balekke aku keduga bakal nguncatake nyawamu. Mara cobanen Dewa Kartika legane ngene. Dewa Kartika Nata Ndarawati datang saged nglawat nalika semanten babar kekalihipun bali asal mula-mulanira Sang Begawan Dewa Kartika babar nenggih satrang Bimara Tawu Raden Sedewa Nata Ndarawati babar Bathara Kala. Wah Sedewa inggih Kaka Prabu. Malih wujud Brahmana krana bingung raosing manah kula mboten nggadhahi sanak kadang kuwi nerincang. Tumunten nampi wangsiting Dewa Kedah mimba wujuding Brahmana. Baliya marang Pandhawa. Menawa Kakang Mas Jodipati sampun saged nampi nek nganti Werkudara ora nampa kowe wadula karo aku. Werkudara takone lunga saka Jodipati. Oh inggih ngestaken dawuh. Wis ana manjinga. Lah mungsuhku ujug Bathara Kala. Lah dalane ora aku ora ngrampungi Sedewa. Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ing Ratu Ndarawati Bathara Kala. Ya njaluk pustaka Jamus Klima Sada ngancam patining Pandhawa. Jer nyatane Pandhawa dadi panganku bocah Sukerta. Kudu dadi panganing Bathara Kala. Kala yen Pandhawa ora kinayoman Ratu Ndarawati mestine gampang dadi anganmu nanging gandeng Pandhawa kuwi kinayoman dening Ratu Ndarawati mula ora bakal bisa mangan para Pandhawa. Lho, sebabe apa kowe lali? Aku titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nalika Wisnu manitis kaping 2 ya kuwi ana ing dalang Kandha Buwana. Kowe tau tate tak kalahake. Kowe sambat tobat karo aku merga tak waca ya kuwi rajah ning serandunging awakmu apa ndalu tak baleni kobong awakmu. Waduh mati ya. Wah ndalu pangapura aku njaluk pangapura Kakang Bathara Wisnu. Kowe tak wenehi pangapura nanging pustaka Jamus Klima Sada balekno. Aku njaluk pangan wong Sukerta ning dudu Pandhawa. Piranganing Sukerta kuwi pirang-pirang.
sing tok ajab ming Pandhawa wae. Apa jagat iki ming sagodhong keloro apa piye? Iya ya kebalekke. Pustaka Jamus Lima Sada tak jaluk. Ya tak balekke aku njaluk pamit. Ah. Matur nuwun. Sedaya pun ketingal padhang. Den, gegayuhan kula niku mboten gegayuhan sing ala. Mboten saking pribadi kula dhewe, mboten kangge kamulyaning awak kula piyambak, mboten. Semar niku netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Nek sing kula omong niku ngibarate kaya wong angon sapi, nek sapine ajeng kecemplung jurang mesti kula arahke, kula cegati aja nganti kecemplung jurang. Nek Pandhawa ajeng keseluruh dalan sing kleru mesti kula benerke. Nek Pandhawa ajeng salah mesti kula sing tanggung jawab benerke. Iya Kakang Semar. Ngamarta sakniki radi owah kawontenane awi dipun dandosi manunggaling kawula lan para nayaka pangareping praja. Sami-sami sengkut gumregut tetunggalan manunggal nyawiji mbangun negari Ngamarta embane kaya teng kayangan. Kayangan niku papan sing ora ana rasa memungsuhan, ora ana rasa serik. Wontenipun namung masinamatan daya dinayan, rukun ayem manunggal tetunggalan. Awi negari diwujudke uripe para kawula persasat kaya gesang wonten ing kayiwangan. Kakang Semar ya pancen mengkono.
ngekor kabeh gitu. Dek oleh beda tenih kidul kuwi oleh. Dan dedek. Ngekor sipan. Ayo. Kakure Solo pengen apa? Ning Kan ning omah Pari. ning Maeda iki ya. Oh. Ya, warisan apa tapi kelompok tani. Cewan dikotok. Ya. Nyawer karo nyekel dompet. Ya. Taiwan. Kira jajan itu katanya.
kan. Curang tak ini. Lah ya maksudnya keciutan apa orang maksudnya? Enggak. Enggak. Jadi ngiris. Yang ngiris ke sakne ini paling. Ngiris nih orang ini. Pengen ngiris ya. Kemarin mulai hari. Kon tidak dulu. Orang lagi mulai. Lah maghrib nah, ini maghrib kono. Itu saat periksa nih mungkin masih belum dulu lah. Periksa apa? Mas, san, Udah punya lah orang SW yang mulai hari. kon di, Sama gitu. apa ya, ada cengkar, apa ya, Apa? ada cengkar, Yang rambel kasar. pinter dulu. Anu lor dure ngono. Iya. Paling hebat tadi. Gila, betul kocak. Kita lihat nih. Iya, pecah. Baik. Riok Ponorogo ada 3 ini ya. Paling. Iya. Kayak anu kan macan tuh ya. Sore ke macan. ya. Macan tenan nih kaya gempa tenan. Iya ngono. Ya, anaknya enggak ngeleng ya. Proyek di menjaran
Anake wis bareng lho sing melu medhun. Iya. Roh anu mang lah. Motor guling mang. Nih hari ini tadi. Nih. Barusan lah. Ntar mas. Iya. Mikirin. Gondok. Tikungan iya. Oh iya. Tiket basaran. Sing kawin sapa? Guling gendok. Truk. Geger. Gondok bareng nagak cagak karo apa kamu. Ngantuk kok. Oh iya lah. Wis, hampir kan ngono kae. Iya. Mbak. Kena wedal. Munan ndok kae. Kok iso keluwen apa brek lah. Ah, iki lho. Ini kok pirang. Waduh siji. Ya, kena wedal. Nyapo. Ora belajar iki. Maksudmu Rasa. apa? Pangan lho. Pangan. Apa? Pangan. Apa? Oh, kecil aku ganggu aku belajar. Biar dibantu ya diwarnai. Berarti warai. Aku harus belajar dia, Pak. Pinter Mbak dia lho karo sampean diwarnai. Warai kok. Oh, alah. Bisa di. Sinau dhewe lah kowe lah. Satu emoji mewakili 4 orang. Oke, baik. Iya, berarti kita 14. Sila tok nela. Dia pergi ke teladran. Aku iki dimendi lah. Berkat-berkat tapi gawe ora dadi. Ayo, lagi jabing dulu ya. Itu ini jabing. Aku nyolong ngene iki. Sing ngene iki sing review. Ini jabing, enggak ada jabing. Alah daku barang dilap-lamber. Elek. Apa? Tok dak. Enggak nih. Dan Pawan. Ini kerapan sikil. Ini pelapon beda yang lebih. Walaupun ini malah cedek dikit lho, Beng. Pelawon mepet kan udah nek. Ini kena tuh bisa ulu medune. Boleh cilik pikir gitu ya lah. Apa nanti papan temen? Ya, dipepet gitu. Jadi bang bilang karon medun sak hule pirang saya 5 cm ta. Medun yo. Mepet ae. Kayak mau keren tuh. Jadi Oh, mana? yang ini dik aku. Sama apa sama? Katik, ya itu orang kandel dik enak dik. Brudel berlik ya di. Pelamar kandel kan mikirnya brudel urane kuwi. Ngokop-ngokop ngono. Pingin lime tak kon ngandel ya. Tulik garapan gigi lebar kan. Bukan masing-masing. Serah. Masuk. Tidak terima ini peringan. Oke. Ini ya podo ae bayar ya kan. Podo ae, mangan bayar kan podo ae. Ora iwane ri dikira wae. Atine apik. Lestari halus, riji ngatine apik. Aku mau nek di kuasa gila aku. Memang hati silap ya di kuasa elek. Ya gosok ae halus.
pirang meter kan gak meter lu ya. Telu ki sak gitu kan. Sak kanopi gitu. Iya. Luwe. Telu setengah. Enggak boleh. Kok kenapa? Aja. Tiba-tiba Telu meter 20. ini jelas sih orang lah, belum gua kap Telu tiga kuwi. Karena kantel ya rapi. ya harus solusi terbaik ya semua. Lapor tuh orang yang kayak mainan rita loh. Yo, main pada pola. Juga kursi loh kayaknya. Dia terpaksa. Tunggu nih. Enggak itu bang. Bila kita kau mahir. Ini saya tahu ini. Ya, Orang saya itu. Tetair. terus ya. Nganu Kuwi lho paling ngono. Garing ora. Iya. Ane sing ning anu oren iki bumi dia. Nang dari dia kering kok ngene kita. Nah, ini jadi setelah